pundi Koko Prabu Bathara Kresna. Ngeten ya nggih. Perkawis menika kula badhe sowan wonten ngarsanipun pikulan Bathara Guru di wonten Kayangan. Perkawis menika badhe kula aturaken awit Kaki Semar menika boten gadah wewenang yen teng semangkipun badhe bangun Kayangan. Inggih Koko Prabu sesembahan kula. Nanging kewono Nyai. Kula nyuwun paseksen badhe nganti kadang kula Dimas Arjuna. Kula bilih dipun paringaken. Inggih kula keparengaken Koko Prabu Dimas Arjuna. Kados pundi Koko Prabu. Sliramu tak aturi nderekake Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sowan makayangan Dimas Arjuna. Inggih sendika dawuh Koko Prabu. Yai, kepareng neraka nganti Dimas Arjuna medal pasiran. Sowan wonten asalipun pikulan Bathara Guru ugi wonten Kayangan. Inggih Koko Prabu nderekaken kaluhuran tindakipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dimas Nakula maju kang dadi lungguhmu. Inggih Koko Prabu parwa badhe ngunjuk atur iya tak keparengake Dimas Nakula. Sak menika mboten bilih keparang kula nderek matur. Perkawis menika prayoginipun Koko Prabu sakadang kula Kang Mas Werkudara lan Dimas Kang Mas Nakula ing semangke nyaketi wonten sangajengipun gedung pusaka. Menawi pusaka menika kesih wetah wonten panggenanipun ateges Koko Prabu Bathara Kresna ingkang leres. Nanging sedaya pusaka-pusaka wonten negari Ngamarta nika sampun tendang tumuju wonten kang kadhepet. Ateges Kaki Semar ingkang leres. Sliramu kok ramatur mau-mau to Dimas. Wah jeneng Kang Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bareng kakangku Sugriwa wis najan bocah sore. Nanging langkeng ing panggrata pinter bocah iki. Menawi pinter menika mboten. Ane kula mboten nate guru wonten ngarsanipun para wiku ugi para pendhita. Menawi Kang Mas Werkudara menika sak mboten-mbotenipun muridipun Begawan Durna. Wes kayak ngono. Inggih menika Mas Werkudara menika muridipun Begawan Durna dados langkung pinter katimbang kula. Kula mboten nate nderek guru wonten pundi-pundi.
piye Dimas Nakula Dimas Dewa kados satur kula ngajeng monggo Koko Prabu kula dherekaken ing semangke ngaketi wonten saknggepipun gedung pusaka. Yen sedaya pusaka tesih mlampah lan panggenipun ateges Koko Prabu Bathara Kresna leres nanging menawi sampun kendhuan saking panggenipun. Tumuju wonten Karang Kadempel menika kanthi sewari leres. Pramila mangke Koko Prabu sakadang kedah tindak wonten ing Karang Kadempel. Iya Dimas Dewa. Oh, toh. Purna gatining pananggilan ing ngriku Sang Nata Angragoni sabda Pendhita Ratu sabda pangucapan temen Ratu wis ngarani yen Pendhita ngendika sekimah datang ora wali yen Ratu ngendika sekimah tata tiyang sanegari pindha tirta Kresna kantungipun gancang setarsa umedhek mangsipun ing ngriku Sang Nata Kunduran Gatot derekaken para abdi dherek sing jadi nganggung tanggung luwih joko paloro-loro tingan-tinganipun yen Cinandra Radya tebu saulur.
Thank